Nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kuwi carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis anak kuku karepe. Mati tenan. Ono suara takara karepe cacaran nyumbari Baladewa. Ratu Madura mau sumbari keparang. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serupat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanang lagi maler. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu menantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Gandak blagunduk karo gembal. Somarante, hawela. Lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu Du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu karo. Walah dalah. Aja lara atimu yen aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalindra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendra Suwarapati. Prabu Gendra Suwarapati. Yo, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrepeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasane para kawula agek angko do ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalindra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal, mung wujude kawula cilik. Pancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing didaya. Buktenake para Nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalindra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih. Sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalindra Ngamarta leres. Sing endi biyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok kepruk watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo ben kaya gleleng. Wong Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndekno do cerewet.
sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking menika. Wah. Sing nang mburi kuwi. Inggih. Menika sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan caket niku sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah ora kowe iki Semar madhep dukun apa piye? Kok madhep dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadekdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu, ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen. Ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, mula dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe batang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, ra tenan ta. Wis ketok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho wis apal. Mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang yo katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggo ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata nyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ingkang prayoga aku nglakoni sare-narite sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbang. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa, negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pagralun. Ora ketek amung telung kedheping keto, kowe lenggao sawetara ana ing Pagralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo. Emeng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kreta kencana tinarik kuda 8 bakal tak sawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dibroke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrana
ngopo Gong ora. Wah iya iki ro anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Bola-balik digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awitene nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Sono, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyo. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyo. Ning yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik tak entengake patiku ana ing Karang Kajembel. Tak entengake patiku ning Karang Kajembel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Surawati, rawe rantas, malang bakal tak putung. Ayo, mengkari kowe matur, gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kajembel. Sabar Bagong iki iso dirembuk, aja nganti dadi drekah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancur tali wanda. Mula kowe mikir aku ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Demeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tuwa kowe sarung meng Petro. Gareng tok tuwa kowe precis meng gareng. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar ki men Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ngono dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajembel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajembel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, aku ora men sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendra Surawati. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, ura-ura wis ngonake matane. Lah kok yang ngonake aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kajembel. Ngopo ki ya apa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngojo cuma kejaba aku. Kok ora bumi sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius.
Oh, cah edan. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek entuk wingi-wingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira. Sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Anjen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong milih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih. Ning sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya. Ning sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pangeralun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen utu-utu. Kudu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep ngrudo Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani awakmu. Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggep aku saka batrene kowe. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kanthi dayan. Lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kuwi carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis adat kuku karo bajine. Wah, mati tenan. Menungsa ora kakara karo cacaran nyumbari Baladewa. Ratu Madura Basubari Kebarat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serupat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanang lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu menantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune
ratune ora nyumbari Koko Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsuh? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur ta kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mulai Koko Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Terus pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki mung karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kandhane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindul. Karaku ya ngono to ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kaliyan kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plakapi Dara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul. Bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan iki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa ya do dipercaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok iso gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngapa-ngapa. Lah sing nyaret sapa? Lah ra tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara perku Ndara? Opo? Sampeyan lilo nek Semar diboyong teng Pageralun. Ora. Nek ora lilo ratu wau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ora kowe? Iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Opo Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampeyan kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep aku sih ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng Negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo tanggunge aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal undak. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos yo Werkudara. Nggih. Melu aku yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamitku Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Di Semar Badranaya. Boyomen Sirnakna Werkudara. Ah jebol jajawan. Mati kowe. Rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksudnya nyamang. Sopo? Aku piye? Kowe ditulis nang lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemoninya nyanyi. Nyemoninya apa? Ngomong apa ta, Truk? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemoninya wis semamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini maknya ini. Apa ya wacane, Truk? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinaiki Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Ini nomor 4. Telu. Nomor 3. Arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken terus. Kowe sapa? Anak. Numenggung. Ani atrek mah. Hah? Numenggung ani atrek mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Pani Gasrekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyukun dak matos. Tukang cukur dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu atau Pak Dera dong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, lek nesu keri kok kira. Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis oke banget kandake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon lakane. Incung iki. Lek lincung. Nek lincung mangan. Aku dong nek iki dong aku.
Trek lincung panganan ngono to. Kene paham. Aku dong kene paham ta. Semangat ini untuk tangane lincung dikile. Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, bondo tangane tok krincung sire tok aturke Prabu namanya. Gendro Suropati namanya. Aku entuk Pak Umar. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kuwi. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino penang lemat yo ning paparanan. Ha? Ani ramane marayo. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dinaiki. Nanya nganggo gamelan. Kecil. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar kok, Man. Oh. Jarike apik itu. Oh. Aji kowe ya aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demet. Oh ya wis. Lurek. Prodo Mas atu menggong. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Itu soluga menuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ha ora urusan. Mungso ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono to. Wis mati ora krasa. Lho bakune mawut-mawut kok. Takku kowe polintingen moh. Wah, wong linting aku ora. Kuwi cepet balut nek disumat. Durung sumat nyerot wis mabut. Tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jaya Marata nanggen sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya bebedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lengganeng kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jojohi tumbak boten kenging dheke nyaut godho tumbak disendal munggah godho tibake teng sirah kula sumrepet boten weruh dalan pindha ninggen cekel nganti jengklit tutuk dada kula bres kula teng mriko suwe ra iso ambegan mundur nggih dudu tandingmu Setyaki
Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Sencaki. Sencaki ki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom ki gayenge nek ming gelut karo aku. Sencaki niku. Damangi. Wah. Pecah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinangki kalian Satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon kok panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Punta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kajempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kajempel. Bakal gedhe gandane saka Sinuwun Prabu Gendra Pati. Ngedan nganggo suluk barang. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing aseti. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Wong bagus. Najan tetep biatek ora sepiro sapa ngaku. Iki apa iki? Uang ya, masa keong. Uang. Wong brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti. Gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentyaki. Sentyaki, ya ampun jenenge Sentyaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku. Bangga tak ayoni. Mas nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, orang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagalon. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual ketengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakong kaya ngono. Ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro.
kruk ngebleki jasmu iki piye. Ora kasar-kasar to Mas, ngendikane ora kasar-kasar ya ampun menirani wong tuwa ya dicokot tebeng golo, harus sing enom-enom, nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi gudulanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalur ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku men kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang iki. Cah edian ta. Oh, joret-joret kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig kok. Tiwas tak jambak rambut arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucah geting tremplong ndase. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin iki minyak roti. Ono kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun bubar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kirek apik banget ya. Apa? Aku mau tuku kini kae. Mas kene dite. Pira? Saarmu lek ngene kuwi. Iya ana dit 200 sanguku. Lek pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyo ya satpol PP. Nah. Yo, kae kirek cilik to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngendel ora. Ini gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Gelem. Ditambahi nek njaluk tambah jogok pisan, nek njaluk ora tambah jogok pindho. Tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Gelem ora? Nek gelem jogok pisan, ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon lengene yangku piye. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Yes, ora apa-apa tak ikhlaske. Tambah ali-ali gelem ora nek gelem jogok pindho nek ora gelem jogok pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jogok pisan, nek gelem jogok pindho. Ora dibalik-balik.
gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu wirike. Wah, ya wis nang ngapura ya. Ora sida tak keki iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi men diejeli maling-maling. Amok karangan jembelegane atiku gugu. Amok Surakarta jaya meratai mayat pada. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane. Kudu gecek mawon mbono. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Ketegelen. Lah kok milih saben bengi tak dirampok.